tak pasangke karo Mas Petro, Eka karo Bagong. Nggih, niki nggih pun mapan. Nah, dik Kowe ndang mapan no. Kono wis mapan kok. Ya seben ya. Ngopo? Niki Malik Pelok ana sing ngersake tembang kangen. Oh nggih, kula kintunaken dhateng Mas Agung, rancak gamelan oh nggih, siap. Mas Pur Cepu, kita sing nyimak nggih, monggo. Pak PI. Pak PI. Matur nuwun Pak PI kopi. Nggih, Pak JPI, Pak Ropi. Nggih, sampun parang lenggah. Mau PI. Nggih. Wis kuwi wae. Selasa hari ini. Monggo dibawani sik. Bawane kula nyuwun ngambil nyidam sari, Mas Petro gandrung dateng dini. Maka duh wong ayu. Maka kaya ngapa? Duh wong ayu pepujane ngati kaya ngene wong nandang asmara Pancen nandang asmala iki pancen ya. Gandrung kok malah dipolo. diajeng kene diajeng Kados pundi Kang Mas? ora usah gagas tangga nyawak dhewe kuwi ya Nggih. sementing aku karo kowe ayam tentrem Nggih. Ti Sarti bojomu gandrung lho. Ayo. apa temong aku dhewe duh dewa jawata kong welas somring awak mami Pasangan romantis tenan. Diajeng Dalem Kang Mas. sesuk bulan madu ning Malaysia yo Teng Malaysia. Mungkin jenengan pundhutne napa kula? penjalukmu apa bakal tak sembadani Saestu lho, Kang Diajeng Mas. sangka tresnaku marang Wes sliramu kowe rasa sumbar. Piye? Pondo dhuwit kowe. Alah, aja kuwatir. Sing cedhak-cedhak wae. Ana ing ndi? Gunung Bulu. Golek apa kan? Ana ing nggon apa? Karaoke. Golek bojo ki terus aku jeneng males tenan kok iso. Lah timbang ning Malaysia. Nang apa Malaysia ya luar Lah piye negeri. ning Turki piye? Lah ngono luar negeri. Turut kijing. Gemendem kowe kuwi kok. Yo Ayo, Gong, ayo. kowe. Besok kapan katakan jejer lan wong Pisan ae. ayu Coba Mas Petro jengkeng karo Mangku Dini. Ayo. ngene diajeng Ya, coba. Lah, pasane ngono kaya Gatut kaca kaya wong Pregiwa. karonsih kae diajeng Jasa. piye rasane atimu diajeng Jan. uang to iki mau Matane. lah ngene tak kira jek panggung lho Nang loro nang matane wong wedok lho. aku ngingeti medet ora fokus blas lah ngapa ono we peh neng pertaniane sikil dicangkok barang Apa sih? Ora kok dicangkok kuwi lagi pengobatan kok dicangkok. perban dibeli Heeh. Ayo. Dipaku ya Mas Petro kuwi lho. pangkon mau piye Jangan. piye ta iki Iso apa ora? iso Asam uratmu piye? wis aman wis ya. Ngene. Piye, Kak? Rasane tuku sofa bareng. Bojo karo aku gak iso imbang ngono lho. Kaya numpak genjik ayo. Jenengane ya ngono ki jenenge mengece. Lah apa ta? Aku Aku nek- genjik Lah apa? dugong. dukung lambemu wong genjing Ora sayang ora kowe iki sing aku paling dilokke bagus. genjing Dewi. kaya keloro-loro Ojo. Lah Wong apa ta? aku wis babi Ayo Mas Bagong, ayo. upamanira nakoda Tangane lho, tangane. gandrung yo ngene iki meneng usek kae kowe iki gak wong wedok kok aja diperlakukan kasar Digandeng coba Mas Petro, mlaku karo gandeng Dini coba. Tangane. Pomo sira ayo delokni lho. Lah kaya iki Pomo sira nahkoda Hop, ayo kae ketang, ayo.
tanpa Laplok lho kowe kok, sesuk. Malah Akeh bojone aja dhuwur-dhuwur. malah kaya didol nang alas ngawi pinggir dalan iki. Ayo tanpa perahu. Tanganmu kok sosis naga. Sosis naga labimu. TKI uripate yo ro. Oh ya santai ngono. Ayo. Pemawake dhewe lho iki lho. Kowe kan putih aku ireng. Heeh. Pomo anak-anak Telek cecek. dadi kewan. Kok kewan? Zebra. Kok iso? Ireng putih. Ayo kaya telek cecakku ya. Ayo. Nen Rano. Kayak mundak. Ayo. Kowe iki iso Pamane rona kodho tanpa perahu. Nyanti, Kak. Kowe iki ngeterke mbae arek nguyuh. Nuntun wong PJ. Nek bae nguyuh iki rasa mbok terke. Lah kok nek mecer-mecer tutuli pitik ya? Tak nguyuh sanggon-gon. Ngidam syariat Diubang-ubengke wae kok mum. moro. Kuwi teke sapa? Bojone. Aku lek rono wayakan kok malah ngepek kono. Lho wong sing ngandi enek dadak ngoyak. Kuwi bojomu. Wong bal-balan ana persahabatan ngopo kanca kok ora persahabatan? Bojo kok nggo persahabatan iku rumasane. Saya Ayo langgame nyidam sari sik, sing joget Mas Petro. Engko bablas tembang kangen, sing joget Mas Bagong karo Ika. Nggih. Yo, Mbak Dini, monggo. Upama nyidam sari sik Mbah Orba, kupinge iku kena entar kuwi lagi tembang kangen. Mula nek ibu omongi gatekno. Nek prewangane ngomongi gatekno, ayo. Ayo. Gonggomino Mas Anggit. Oke. Ya. Monggo.
Terima kasih matur nuwun Mbak Dini lenggah. Eka ning kono sik disusul Gentari. Rene gen kene. Niki Mbah No Kulit kala wau tasih wonten. Saking Pak No Kulit. Ha Tetung Rejo Nguntara Nadi. No Kulit Imbangana katresnanku. Oh nggih. Wah iya. Monggo ayo katur dhateng Mas Petruk, Mas Saipul tuwin penonton sedaya. Amin. Alhamdulillah. Nggih. Diratani mung karek siji rek. Nggih. Ayo, saiki jolan Eka tak jodoke Mas Petruk Gentari Mas Bagong. Nah, ngene lak iso aku memperbaiki keturunan. ngene iki Bojone dhuwur ngene. Iya, iya, iya. mengatasi masalah tanpa masalah. Kok iso? Wes ngopeni tok ora bakal meteng. Lho kok iso lho, iki lho wedok. Lho, kok ora iso meteng piye to? Tengono. Tengono. Ya sesuk golek nggon. Iya. Apa wani nglangkai bangene sing celendhem kok arep rabi Gentari. Nggih Mas Tri. Sing meteng malah tri. Wani Ayo. tapi Mas Tri. Kowe karo Tri kan duwe anak piro? Aku. Heeh. Kalau Mas Tri dia anak siji anak ndas ya. Oh direwangi operasi bayi tabung ya. Oh, andai Ora bayi lah. tabung. Ora lahir malah meledos. Ayo. Gas. Dibawani sik Gentari, monggo. Anu, ya. Saben dina mung ngalamun. Ayo. Ya nduk le, yo. Ayo. Angel men nyeluke to rek. Mbas, mbas, Ayo Bas, ayo. gambas. Ayo. Saben dina Rabinen gong, rabinen nek kowe nggugu aku, Gong. Ya ora apa-apa ya, penting urip ngono Ha wae. iya. Boleh. Ayo. Piye-piye lah ya enek carane. Suarane apik, bocah ayu. Lah, iya, tak. Dengaran dino iki brengos mursik kan. Iki sembrono. Wedok brengos ora apa-apa, kucingnya wedok ya brengos. Nilai plus, nilai plus. Iki ayu ae pomo sponsor mie sedang. Apa? Gak enak. Lak tapuk tenan Bang. Ayo. Wato jebles ae. Ayo. angen Sekiranya angel ya suara lanang napa ora. marang Gen Gentari. dalam Seleramu iki cowok sing kaya piye to? Dedeke kaya sapa nek pengrawit iki kaya sing endi? kayak siapa ya? Kaya sing Iya endi? panggah kayak Mas Tri ngoten. Oh. Mas Lah, Tri. Mas Tri kan tiada lain. Oh Udah iya. Pancen terukir. Trisirah iki ngono kuwi pancen Trisirah. Pancen dunia lain nak Trisirah. Ayo, Mas Petruk, tutuke. Arep urip Alep ulip. Kok tak aku wae. Bat rengan. Hop, ganti Eka. Iya. Atik. Bunga susah. Lah ya atiku ki bunga. Iya, wis wis. Saurune men. Ayo. Tak copot akimu kok, Mas. Ayo, kuwi laku abab kok. Ayo. Nggih. Bunga susah dilakoni. Lanjut. Anu Arep apa tega? Apa tega lan pun Kaca. lima. Hop, Gentari. Ayo. Tresnaku ra Bisa. Sogentong ngene iki. Marai bar miskram ya. Bagong ya. Wis kram kok ngene parpan anak ciduk. Ya anak-anak menungso to. Ayo. Bisa
lali. Ya kok ituman kuwi mes kramok karo nguyuh. Tapi apa kok Karo nguyuh piye to? Lah metune ngendi ora karo nguyuh? Wahing kok. Ini pas ujian ngangge biskap bagus lho, Mas. Wah, diaturi. Jantenan. Pas ujian nganggo biskap bagus. Tak kira tego. Elak tenan. Ketene didandani kaya kados kula ngaten Iya, niku. Yo, lakame. Yo. Yo gen saben dina Saben dina ngalon jroning sepi samun amun sakat dulu bewayanganmu kang mas Eka. bagus. lintang bisa lali. Gentari, yo. Piye kadang kok nek bablas tak tak ngene sing mandeg. Dipos ki ngono kae lho. Yo. Ane. Ayo. Yo, Kak. Mongko kang mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku. Ayo. Irama seger ya. Yo.
nuwun.